Tapi ulama-ulama gede dawuh kuwi pancen keturunane lho. Menerima dawuh itu tidak hanya melihat ngetope ulama, tapi juga harus melihat keahliannya. Jadi kalau ada orang yang mengecam Al-Habaib Ba'alawi, kerjaan siapa ini? Kerjaan komunis. Kerjaan komunis. Saiki lek ana kiai-kiai gede-gede terus enggak mempermasalahkan nasab kelompok tertentu, lalu ada Ki Nur Ihya Surabaya mengkaji nasab, Ki Madudin mengkaji nasab, ojo ndelok cilik gedine, deloken keahlian. Karena yang benci kepada zuriat Nabi SAW hanya orang yang tidak bertuhan. Ubaidullah punya anak laki-laki namanya Alawi. Alawi ini lain Ba'alawi. Ba'alawi maka disebut mereka keturunan dari Ba'alawi. Untuk memastikan niki putune Nabi tenanan, niki duduk, kedah dilakukan pembuktian, kedah dilakukan kajian ilmiah, kedah ada tahqiq melacak sejarahnya, ada tahqiq melacak nasabnya per generasi, dan dilengkapi dengan tes DNA untuk memastikan fulan kui benar-benar keturunane Kanjeng Nabi. Kalau sekarang lagi heboh hiruk pikuk begal nasab, tidak terjadi dan tak berlaku di bumi Lancang Kuning Riau. Karena kami, nenek moyang kami, sultan kami mencintai keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing wis selamat saringan iki lho, disaring tasik masuk, diuji malih tasik masuk, dibuktikan malih tasik masuk, asli terbukti niku lho jenenge sulalah. Yen iki aja mok fitnah, mok arani menimbulkan permusuhan. Kajian niki aja mok tuduh menfitnah, justru niki penting. Anak putune Nabi sing campur-campur enggak karu-karuan harus di tracking ben jelas. Nah, di antara sesama mereka enek sing ngaku keturunan 18, enek sing ngaku keturunan 53, kadek selawe nasab 500 tahun duwe. Sing bener kuwi endi? Kan yo perlu pembuktian, perlu kajian. Jadi kajian itu perlu karena di intern mereka juga ada kesimpang siuran. Pertama menolak Habib, nanti lama-lama menolak Islam. Ya. Aha. Ujung-ujungnya tuh ya ke sana. Maka ibarat makan bubur panas. Ya. Bubur panas itu dia tidak langsung dari tengah karena panas pinggir-pinggirnya dulu. Iya, yang menanamkan kebencian kepada para haib, para ulama yang sekarang lihat nanti 20-30 tahun akan datang gimana anaknya. Na'uzubillah, bisa-bisa ateis. Na'uzubillah, bisa-bisa ateis. Nabi jembar dodone. Saiki ana wong ngamukan takbir prak. Saiki ana wong ngamukan takbir prak. Jihad Allahu Akbar. Presiden goblok. Lah ngono terus ngaku keturunan Nabi lho. Lah mriki kan repot ngoten. Jadi yang membuat umat akhirnya ragu, nggih mriku piyambak mboten mriki. Aja nesu wong kono-kono dhewe kok. Kalau dirimu dihina orang, tidak apa-apa. Tapi kalau agamamu dihina, Habibmu dihina, kau diam, ganti bajumu dengan kain kapan. Nabi super sidik, jujur sak rambutnya gak tau ngapusi. Lah saiki tukang ngapusi kuburan dipalsu, kan yang ngapus. Proses sejarah pendirian NU dipalsu, kan yang ngapusi. Sejarah nasional dipalsu, kan yang ngapusi. Kalau tidak ada para habaib negeri ini tetap dijajah oleh Belanda. Kalau tidak ada para habaib negeri ini tetap dijajah oleh Belanda. Nabi pisan ora tau ngapusi. Nabi pisan gak tau gorok. Nabi pisan gak tau khianat. Lalu ada orang konangan tukang ngapusi ngaku keturunane Kanjeng. Lha kuwi carane percaya piye?
karena cinta kita kepada kakeknya, darah mereka mengalir dalam cucunya. Mudah-mudahan kecintaan kita pada para habaib zuriat Rasulullah, kita mendapatkan syafaatnya insyaallah. Ojo gampang diabusi, kita perlu sulalah. Ya Allah ridhoilah anak putune Nabi sing asli, sing tenanan, mboten sing diragukan. Kadang-kadang sampai minta lebih dihormati daripada menghormati guru. Sampai dawuh, satu kakinya kelompok mereka yang bodoh itu lebih mulia daripada 70 kiai ulama. Leres kebacut dong ya jenis. Kalau sudah orang kehilangan kecintaan kepada para habaib, hilang kecintaan pada ulama, hilang mahabbah, ya lama-lama ketika Islam dihinakan, cuek aja. Hati-hati, ini sedang menggerogoti kita. Maka kita tetap mencintai para habaib zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru diniyah mulang nang usorok sampai iso maca kitab, gak tahu diambung-ambung tangane. Nah kono diambungi wolak-walik, padahal belum tentu. Guru niki nyoto, kono durung tentu. Lah sing nyoto ramok hormati, sing durung nyoto kok malah mok masalah. Kalau disebut Ba'alawi, itulah dia keturunan-keturunannya, itulah dia As-Saggab, Al-Jufri, Al-Haddad bin Syihab bin Yahya bin Syekh Abu Bakar, Habib Lutfi bin Yahya, Habib Rizik bin Syihab, lalu kemudian Syekh Abdul Qadir As-Saggab, Al-Abbas. Kita selalu mengamalkan Ratib Al-Abbas, Ratib Al-Haddad. Lah dipilah endi se anak putune Nabi tenanan, endi se anak putune Nabi sing ora tenan, dikaji dipilah ora gelem. Tambah nes. Lah piye carane mriki yakin kuwi putune Nabi tak tabaruki? Carane kene yakin kuwi putune Nabi tak hormati tenan? Ulama sebesar Imam As-Subki, sebesar Imam An-Nawawi, sehebat Imam As-Syafi'i, masih mau merendahkan hatinya di hadapan para masyayikh, ulama-ulama besar. Lalu kita belum ada apa-apanya, hanya butiran debu. Walaupun bisa nulis kitab, ternyata setelah diteliti orang cuman copy paste dari website-website Wahabi. Imam Syafi'i luweh top timbang Imam As'ari. Wong Imam As'ari niku pengikuti Imam Syafi'i, tapi Imam As'ari punya keahlian di bidang mengkaji ilmu akidah, ilmu tauhid. Najan level Imam Syafi'i di atas Imam As'ari. Imam As'ari sakni sore Imam Syafi'i, tapi soal rujukan ilmu akidah merujuknya kepada Imam As'ari. Mengambil keberkahan doa, kita mohonkan dari zuriat Rasulullah Sayyidi Al-Habib Bapak Ibnu Sumaih hafizallah wa sallam. Podo-podo ngaku keturunan Nabi, kok ana sing 28, ana 52, ana 53, ana 56 bareng. Kaceke kok akeh. Tidak lagi ada mahabbah, tidak lagi ada cinta. Hubungan kita ini kan cinta, kasih sayang, sayang kepada ulama, sayang kepada para habaib, sayang kepada agama. Kalau ini kita tidak tanamkan, na'uzubillah, bisa ateis anak kita. Lamun kulong maringi pedah sitok, yora rugi barokai gede tenan, wong pancen putune Nabi tenan. Lek mboten dikaji dipilah ngeten, kuatir kadung pedahmu mok wehne, berharap kuwi anak putune Nabi tenan, lah tibake putune kenarok piye. Dan tibaan dari dulu ratusan tahun sampun mengisyaratkan bahwa nanti tentang keturunane Kanjeng Nabi niku rada campur-campur, enggak murni, rada ruwet rapatek padang. Makane tibaan menyebutne sulalah. Sulalah niku maknane inti saripati sing asli.
Ming sulalatim ming tin. Napa maknane sulalah? Saripati tanah. Adam diciptakan bukan dari tanah, tapi dari saripatine tanah. Sulalatin maknanya inti saripati sing asli. Nah dibaaniku menyebut anak putune Nabi dengan sebutan sulalah, mboten dengan sebutan duriyah. Ming wardo anis sulalah, maksudnya barangkali suatu saat campur baur antara anak putune Nabi dan bukan, iki ngaku anak putune Nabi padahal belum tentu, iki ngaku duriyah Nabi padahal belum tentu, malah remeng-remeng campur-campur. Nah yang didoakan oleh dibak niku putune Nabi sing tenanan, putune Nabi sing asli. Untuk memastikan niki putune Nabi tenanan, niki duduk, kedah dilakukan pembuktian, kedah dilakukan kajian ilmiah, kedah ada tahqiq, melacak sejarahnya, ada tahqiq melacak nasabnya per generasi, dan dilengkapi dengan tes DNA untuk memastikan fulan kui benar-benar keturunane Kanjeng Nabi. Sing wis selamat saringan iki lho, disaring tasik masuk, diuji malih tasik masuk, dibuktikan malih tasik masuk, asli terbukti nikulo jenenge sulalah, inti asli putune Kanjeng. Yan iki aja mok fitnah, yan iki aja mok fitnah, mok arani menimbulkan permusuhan. Kajian iki aja mok tuduh menfitnah, justru niki penting. Anak putune Nabi sing campur-campur enggak karu-karuan harus di tracking benjelas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus kula piyambak beberapa orang Arab sing tenggriya kula niku kadang lek dawuh kiai aja percaya karo kuwi duduk keturune Nabi. Lah sing mriki kadang yo tenggriya aja percaya karo kuwi duduk keturune Nabi. Nah kula tiyang Jawa padha arepe iki nentang kene, iki nentang kene. Lah kula enggak arep sing bener iku sing bener iku sing endi, maka perlu pembuktian. Wong di intern mereka sendiri juga enggak sepakat ngoten lho. Dong mboten niki. Sekali lagi kajian nasab itu penting, karena di intern sesama mereka pun juga beda pendapat. Terus malih kitabnya juga beda. Ada kitab nasab sing ngarani habaib kuwi keturunane Nabi, tapi ada kitab nasab sing ngarani habaib kuwi duduk keturunane Kanjeng Nabi. Mestine kan ya lungguh bareng dua kitab itu dikaji, mana kitab yang asli. Ojo sing iki ngotot, sing iki ngotot. Kajiannya apa para rawuh? Nyun sewu, antara lain pakai zat karbon. Dengan zat karbon nanti diketahui mana kertas yang lebih lawas. Nah yang lebih lawas kuwi sing asli. Kok moro-moro malih enek anak nomor papat, anak nomor papat kuwi tambahan apa asli?
niku mengke saged diparingi dites pakai zat karbon. Nah sekali lagi kajian ilmiah secara kimiawi lab forensik niku perlu krono kitabnya juga beda lah. Kita umat niki bingung sing bener sing di kitab nasab sing lawas abad 4 Hijriah kesimpulannya habaib sanes keturunannya kanjeng Nabi, terus kitab sing anyar abad 9 Hijriah kesimpulannya habaib keturunan Nabi, sing bener kita enggak tahu. Tapi nurut logika sederhana lek enek surat napa niki, lek enek kartu keluarga sing lawas teng kartu keluarga jenengan anake papat, dadak setelah 300 tahun muncul kartu keluarga baru atas nama jenengan, anake malih limo, anak putu sing nomor limo kuwi njaluk warisan. Lek ana kakak lawas karo kakak anyar beda. Kuwi sing asli sing lawas apa sing anyar? Kan sing lawas to. Lek enek Quran lawas terus enek terbitan Quran anyar beda. Sing asli sing lawas. Lek enek hadis Bukhari lawas karo anyar beda. Sing bener hadis Bukhari sing lawas. Mestine ngono. Tapi tatip tasik butuh kajian. Nah sementara Arab dikaji nesu. Ngoten lho. Kula sok mben Arab ngaji teng Surabaya ora oleh. Khawatir bahas ngeten iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang minulya kula terusaken. Lajeng ngeten para rawuh di intern mereka yang ngaku keturunan Nabi. Itu juga beda-beda dalam menghitung keturunan keberapa. Kula mboten usah nyebut wonge wis. Ono sing ngaku keturunan Nabi yang ke-28. Niki sing ngarep ikat mau ora ngaji ning. Monggo ngaji mawon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Onten sing ngaku keturunan ke-28. Ngaji mawon. Wonten sing ngaku keturunan ke-29. Sik wajar kacek siji. Tapi enek sing ngaku keturunan 38. Enek sing ngaku keturunan 52. Podo-podo ngaku keturunan Nabi. Kok ana sing 8 likur, ana 52, ana 53. Enek 56 bareng. Kacek kok akeh. Padahal kacek patang keturunan kuwi kan yo kacek 1 tahun. Wong tua karo anake kuwi umume kacek 20 tahun. Saman rabi umur selawe 26 duwe anak. Garwane umur 20 selikur, umur 20 telulikur duwe anak. Jarak anak dengan ibu niku sering mekur telulikur tahun, 20 tahun, selawe tahun. Jarak anak karo bapak sekitar 26, 27, 28 ngoten niku. Nek sampai keturunan papat berarti 100 tahun. Nek keturunane kacek 20 berarti 500 tahun. Nah di antara sesama mereka enek sing ngaku keturunan 28, enek sing ngaku keturunan 53, kacek 20 tahun. Kok selawe tahun, kacek selawe nasab. Lah selawe nasab itu sekitar piro kuwi?
wis 500 tahun duwe. Sing bener kuwi endi? Kan yo perlu pembuktian. Perlu kajian. Jadi kajian itu perlu karena di intern mereka juga ada kesimpang siuran untuk menghasilkan sulalah keturunan Nabi tenan, asli tenan. Lamun kita ngalap barokah ya barokah tenan, wong pancen keturunane Kanjeng Nabi. Lamun kita tawasul ya ijabah tenan, wong pancen keturunane Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham napa mboten? Kula sambung sekedhi. Para rawuh ingkang minulya, terus Quran piyambak mengisyaratkan anak putune Nabi supaya dijaga ben tetep murni, gak campur-campur, ben tetep bersih, ben panggah suci. Innama yuridullah liyuzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum. Allah benar-benar ingin menghilangkan kotoran dari kamu, hai anak putu Nabi, dan Allah ingin mensucikan kamu. Kok tolah-toleh, ojok nyawang banserai tak baleni. Allah benar-benar ingin menghilangkan kotoran dari engkau, hai ahlul bait, hai anak putune Kanjeng. Wa yutahhirukum tathira, dan Allah benar-benar ingin mensucikan kamu. Nah, supaya anak putune Nabi bersih suci, gak kecampur-campuran putune kenarok, gak kecampur-campuran putune angkling darmo, gak kecampur-campuran putune sebole Bojonegoro. Sapa? Gak kecampuran-campuran putune Marzuki. Murni namung anak putune Kanjeng Nabi. Sekali lagi, pengkajian, tracking, tahqiq niku tetap penting, ojo ditentang. Mengke dari hasil pengkajian itu, wong sing tawadhu andhap asor meneng mboten nutun-nutune awake. Bareng diteliti dipake kuwi keturunan Nabi, ya kudu dilebokne. Dan orang yang selama ini diduga keturunan Nabi, tibae orang, ternyata orang, ya kudu lilo dicorek. Untuk apa? Daripada anak cucu Nabi jadi tidak murni gara-gara ada namamu, mending lilo jenengmu dicorek. Tapi keturunan Nabi ku jadi benar-benar murni. Ngono lho karepe ngono kuwi. Halo. Nek sampean enggak lilo, berarti sampean enggak pengin menjaga kesucian anak putune Nabi. Tapi penginmu piye carane jenengku tetap nyantol. Lah kuwi mikir awakmu dhewe. Ora mikir nglakoni perintah Quran. Wa yutahhirukum tathira, Allah sucikan kamu. Ngoten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Lajeng dari masalah sifat karakter Nabi kuwi fatonah, pinter tenan. Wong sing jan pinter tenan kados misalipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nabi pinter tenan. Wong sing pinter kados Said Maliki Mekah
niku lamun ngaku keturunan Nabi rodok pantes. Lah wong ra pinter blas. Maca mukadimah ikrobe keliru. Dalil maca hadis yo keliru. Mboten fatonah blas. Mboten pantes lek ngaku anak putune Kanjeng Nabi. Lah sing ngono kuwi lek ngaku-ngaku kita ni badhe nrimo nggih repot. Terus Nabi niku sempurna fisike. Bu eh. Halo. Sing ngarep niki lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dadi wong aja ayu-ayu, ayu-ayu garak ning enggak ngaji. Dadi biasa mawon. Lek ayu malah seneng ngene-ngene. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula terusaken. Hadirin rahimakumullah. Nabi niku sempurna fisike. Ganteng gagah. Abyad musrab ilal humrah. Tirose kitab Ihya. Kulitene putih kemerah-merah. Nah Sayyid Maliki Mekah niku ya gagah yang ganteng. Jenggote masya Allah. Kulite putih kemerah-merahan. Koyok wong Sayyid Maliki dulu. Lamun ngaku keturunan Nabi pantes pororam. Lelek belas orang ganteng. Yora putih bersih. Yora pinter nemen, yora alim. Gek ngaku keturunan Nabi. Niku kan yo butuh bukti. Lek dibuktekne ra gelem yo wassalam. Terus Nabi niku jembar dodone. Sabar diidoni mboten nesu. Ditarik cobae lecet gulune tirose hadis Bukhari. Nabi mboten nesu. Salat disoki tletong unta nggih mboten nesu. Malaikat Jibril usul Gunung Kubes tak cepote mawon. Tak amblekne ning wong-wong kuwi ben matek. Jare Nabi aja. Sapa ngerti bapak esek kafir, besok anak putune padha mlebu Islam. Kaya ngono kuwi sabare Nabi. Teng Thaif dibalangi watu gocer getih. Mboten nesu. Malah ndongaaken, ya Allah orang-orang itu njenengan paringi hidayah. Mboten ngerti Nabi jembar dodone. Saiki ana wong ngamukan takbir prak. Presiden goblok. Lah ngono terus ngaku keturunan Nabi lho. Lah mriki kan repot ngoten niku. Jadi yang membuat umat akhirnya ragu nggih mriku piyambak mboten mriki. Ojo nesu wong kono-kono dhewe kok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus Nabi niku super amanah. Sak rambute gak tau khianat. Nabi super sidik. Jujur sak rambute gak tau ngapusi. Lah saiki tukang ngapusi kuburan dipalsu. Kan ya ngapus. Proses sejarah pendirian NU dipalsu. Kan ya ngapusi. Sejarah nasional dipalsu. Kan ya ngapusi. Nabi pisan ora tau ngapusi. Nabi pisan gak tau gorok. Nabi pisan gak tau khianat. Lalu ada orang konangan tukang ngapusi. Ngaku keturunane Kanjeng. Lha kuwi carane percaya piye? Paham ten jenengane? Aja nesu, iki gak ono emosine. Halo. Terus soal suku. Soal sifat lek iso aja adoh-adoh. Kacang aja ninggal lanjaran.
klopo lukur ojo aduh teko wite kan ngoten mestine. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu niku cucu Nabi yang ke-13 tirose kitab Manaqib. Ya pancen pantes lek diarani cucune Nabi. Alim pol iso nguasai madhab Syafi'i dan Hambali, ngarang kitab tafsir dan ahli thariqah, ganteng tangi bengi tahajude pol-polan. Lho kuwi lho pantes para rawuh. Saniki enten Dr. Syekh Fadil Al-Jilani tengene Turki, ahli tafsir, ngaji tafsir online disiarkan teng Masjid Akbar. Wau kula khutbah teng Masjid Akbar. Ganteng tiange. Lho kuwi lho lamun diarani keturunan Nabi rada pantes. Bareng wong kaya Marzuki pesek, gak pinter blas, ngamuan, bodoh, terus ngaku keturunan Nabi lho, ketemu pirang berkoro. Paham? Ojo gampang diabusi. Kita perlu sulalah. Ya Allah ridhoilah anak putune Nabi sing asli, sing tenanan, mboten sing diragukan. Kadang-kadang sampai minta lebih dihormati daripada menghormati guru. Sampai dawuh, satu kakinya kelompok mereka yang bodoh. Kaki dari satu orang dari mereka yang bodoh itu lebih mulia daripada 70 kiai ulama. Lewis kebacut dong ngeten iki. Halo. Jenengan teng langgar diulang Ustaz Syafi'i. Bahwa Ustaz Syafi'i gurumu tenan. Kulo enggak ada bapak, emak, Ki Mustamar, Ibu Zainab. Bahwa Ki Mustamar, Ibu Zainab niku wong tuwa kulo tenan. Kulo diulang tajwid kali Bu Umi Kulsum teng Blitar pas MI. Bu Umi Kulsum guruku tenan. Bahwa wong kuwi minta dihormati lebih, katanya anak putune Nabi durung dibuktekne, durung mesti wong krana durung dibuktekne. Apa bener kula ken ora usah hormat neng guruku sing nyoto mulang kula, beralih kepada orang yang belum tentu keturunane Kanjeng Nabi? Kan yo salah ngoten niku. Sing wis nyoto kon ninggal ra usah dihormati. Kongkon mulya ni wong sing durung nyoto keturunane Kanjeng Nabi. Lah ngoten niku lho. Sakniki ku ada para rawuh yang rodok keliruan neng wong tua rodok wani. Wong tua ni lekak tahu diambungi tangane. Tapi lek ketemu wong tentu, mulak wale. Guru TPK sing mulang Quran sampai hatam, gak tahu diambungi tangane. Bareng mereka dianggap keturunan Nabi padahal belum tentu lo. Guru diniyah mulang nahwu sorob sampai iso maca kitab, gak tahu diambung-ambung tangane. Nah kono diambungi wolak-walik padahal belum tentu. Guru niki nyoto, kono durung tentu. Lah sing nyoto ramok hormati, sing durung nyoto kok malah mok hormat. Salah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham ngeten iki nggih? Wangsul model kuno para rawuh riyaya. Riyaya rombongan numpak elep suan kono-kono. Beto gula beto sembarang. Padahal gak tahu mulang sampeyan sing mok suani. Kali beto amplop siji-siji. Gak tahu mulang sampeyan. Kang Syafi'i mari riyaya. Guru diniahmu gak mok suani.
lamun suan yo gak naman paringi gula. Apa sing adoh-adoh gak mulang blas mok paringi gula mok suani. Gurumu mulang sholat sampai iso, mulang Quran sampai hatam, mulang tajwid akidatul awam barang sampai apal, kok malah mok jarne wae. Salah apa gak bener ngeten iki? Salah apa gak bener? Hah? Salah apa gak bener? Saman tak aja ayo balik sing bener. Biyen guru-guru ngaji sorokan neng langgar. Ngaji Iqra biyen Bu atau Baghdadiyah kan renek bayarane to. Tapi senajan renek bayarane nyun sewu. Setahun pisan zakat fitrah diparing ning gurune lek biyen iku. Duwe murid selawe oleh zakat fitrah cah selawe. Saiki kene aturan sekolah cah-cah SD kon zakat teng sekolahan gurune ngaplo bayaran ora zakat fitrah yo tak baleni bayaran ora zakat fitrah yo ora sing kono disuani kalau diparingi amplop sing guru ngajine blas ora di ngono ana acara ngeten iki Bu guru ngaji lu kon lungguh ning ngisor sing ra tau mulang blas menang dandanane kon lungguh ning dhuwur dahare prasmanan mulih diberkati guru ngaji terima ne matur suwun ngono to. Bener apa salah? Model ngono iki lho, masa bener. Mengki lho oleh-oleh gak ngrungokne ngono kuwi. Makane rungokno ben ora dadi fitnah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Untunge guru-guru ngen Jawa sabar, Bu. Senajan yo karo ngelus dodo. Sing mulang kene sing dihormati wong kono. Sing mulang kene sing disuani wong kono. Sing mulang kene sing diambung tangane wong kono. Sing mulang kene sing diamplopi wong kono. Lah lamun guru-guru Jawa ngeteni terus entek sabare ra gelem mulangne terus piye? Monggolah balik teng model kuno. Guru-guru dihormati, guru-guru digatosaken, guru-guru dimulyakaken. Wong liya sing ra mulang ya tamu ya dihormati ngoten mawon. Aja sampai ngalah-ngalane hormati nang gone guru. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir, nyun sewu. Nabi kuwi Arab. Sing dudu Arab aja ngaku-ngaku keturunane Kanjeng Nabi. Nabi kuwi Mekah. Sing India, sing Madura, sing Irak, sing Mesir, sing Afghanistan, sing Suriah, sing apa meneh? Sing dudu Mekah pokoke. Sing Yaman ojo gampang-gampang ngaku keturunane Nabi tanpa bukti. Nabi niku sukune Kures. Sing suku Sunda ojo ngaku-ngaku keturunane Nabi. Sing suku Jawa ojo ngaku-ngaku keturunane Nabi. Sing suku Papua ojo ngaku keturunane Nabi. Nabi niki Kures. Sing suku Tamim, sing suku Mudor, sing suku Kohton, sing suku Al-Katiri, sing suku Habasyah,
ojo gampang-gampang ngaku keturunan Nabi. Piye keturunan wong sukune beda. Kecuali gelem nunjukne bukti. Halo. Halo. Nabi kuwi margane Bani Hasyim. Sing margane dudu Bani Hasyim. Al-Aidid misalnya dudu Bani Hasyim. Al-Empu Nabi lu margane Bani Hasyim. Sing dudu Bani Hasyim najan Arab ojo ngaku-ngaku keturunane Kanjeng Nabi. Lha saiki suku apa ae? Marga apa ae? Cek gampange ngaku-ngaku keturunan Nabi. Sementara kita dianjurkan membaca doa doa ridho kepada sahabat juga kepada anak putune Kanjeng Nabi. Lah dipilah endise anak putune Nabi tenanan? Endise anak putune Nabi sing ora tenan? Dikaji dipilah ora gelem. Tambah nes lah piye carane mriki yakin kuwi putune Nabi tak tabaruki, carane kene yakin kuwi putune Nabi tak hormati tenan. Lamun kula maringi pedah sitok ya ora rugi barokah gede tenan, wong pancen putune Nabi tenan. Lek mboten dikaji dipilah ngeten, kuatir kadung pedah mok wehne berharap kuwi anak putune Nabi tenan, lah tibake putune kenarok piye.